Iya. Barisane piye? Wingi sapa ning arep? Ayo. Ting. Wis tingak-tinguk, men. Iya, Ya di maklum tuwek-tuwek yo tetep lalen to. Ada di. Memang kan do tuwek-tuwek yo do lalen to. Ayo. Untung do cemantel kabeh, keraket kabeh. Iya. Gajal nek ora poting copot ora do lali kabeh. Iya. Serapo met. Arang wancine ngene langsung dirojate wae. Ya wedok iki ana bagi-bagi wektu. Jane awak dhewe kok ngono kuwi. Sarep-arep Bang. Nggih. Sing tengah tok Mas ya. Napa? Iki karo pring ora apa-apa. Wis ben lugu tok-tok. Ya wis. Ayo. Ayo. Ayo prakansa ngawarono rukune Islam ya iku lima sahadat loro ana ing rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Kaping pindhone manggoni salat kaping telune bayar zakat ping opat poso ana ing wulan Ramadan ping lima haji kaping lima haji lamun puasa ayo prakansa ngawarono rukune Islam ya iku lima sahadat loro ana ing rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping opat poso ana ing wulan Ramadan ping lima haji kaping lima haji lamun puasa piye langsung mlaku oh sapa jare sapa ora apa-apa wis to kancane Mas Irul kok langsung mlaku Mbak Rin lagu apa Mbak Rin ya tak wae Mbak Rin sing nyanyi ya Mbak Rin sing nyanyi ana apa kuwi kiyip-kiyip ki Matane kira weruh. alah Lampune aja ketoke untune. Mah blereng untune. Ora weruh. Untune saka kono nyempling-nyempling. Jadi ra roh Bras ya. Ya Bras, wis tuwake diluk wae. Ayo lagune, Bos. Ayo. apa Lagune, Bos. Iya, iya. Lah iya. Ya lek Rut. heeh Iya Mas Prono Mas. ya lah Wis urung le patu. wis durung Rambutnya komet kok apik ya. Kaya iwak cupang. Cupangku ya ngono kuwi rambutnya. ora kaya blarak to kuwi Ora, Anda sing kok blarak. Blarake ning ndi to, Des? Ge, to biasane pola ae. kok kesusu napa Kok kesusu wae ngopo? Tunggoni blarak po. Kowe ngerti blarak ora, Met? Kowe ngerti blarak ora? Aku mek ngerti rembugane. Kowe ora ngerti rembugane makane iki mangkat. Sing mburi komen. Aku jan aja kon suwi-suwi jare.
Ora apa-apa. Endi? Kono. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kandang dhewe kok. Lah, Iki wonten subuh ora apa-apa. ayo aku ya manut kono ya Met ya. Ndi kok Met mau? Piye? Aku ya manut kono jere kon cepet-cepet aku ya manut cepet. Iya ta? Ya. Iya ta Met ta? Ya manut. Iya Dek, manut ya kono. sedilur suwe ya Sedilur suwe. Sing bener sing ngendi? Sing penting Sing enggal suwe. ngano Abi. mari. Heeh. Kok ora Garing. kowe wong loro kok ora ndongake to? Apa? Oh, tukang sopit. Sapa? Iki sopit. Ha, Kowe Nugel. kok teko mlilendang mari ngono. Lah iya. Aja. Aja piye? Iki acarane nugel manuk kok. Lah iya. Manuke sapa? Manuke Sing digawe kuwi mau. Ngawur anake. Iya. Digawe. Sing digawe digawe ya tak wis ya. biyen. Lah iya. Ngono wae didongake. Muga-muga enggal mari. Nggih. Ora gendelen. Kek terutama kuwi, Met. Heeh. Nek wong sopit ki sepenting aja gendelen. Heeh. Mlaku gobal gabel. Wis tau ora- trauma ya? Wis. Wis. Wis tau. Rong dina tak ge badminton. Wah. Mah kok diatur tawon. Pecicilan kok. Mantuk bedi yang ngono. Tak tempelke watu jambian. Cenot. Kempes. Langsung. Berarti sesuk tempelnya watu, Dek. Ning aja dulek ya. Aja. Aja aja dulek. Ya. Ayo wis. Ya. Direcaten neh. Heeh. Yo. Maju meneh, maju. Mepet. Sik tak beneke kancaku siji. Endi? Kathoke diunjukake lek. Malah kaya nggo sayak ngono. Ayo digawe. Ayo. Malah kaya wong zaman dulu kau. Sikil lah delay. Aku mau weruh. Eh, Dipeniti karo sime. Dadi aman. Silite ki dunggahake. Nek silet ki wis ning kono, Des. Silet ki wis ning Ngomong kono. sok gobal-gabal ngono kok. Karo siji, Des. Apa? Iki anake Praski wis mari urung. Ah iya anake Praski Iki jare jemamah tinggal latihan ngene-ngene. Oh, Praski. Kaya kene-kene ngono-ngono maneh. Wingi kok Pras malah dalang to. Ayo. Ya wis, Jo. Direjan, Jo. Ayo. Wajib kailan nang wadon durung ilmu. Wajib kailan nang wadon durung ilmu. Aja leren yen durung rusak matamu. Aja leren yen durung rusak matamu. Agawe wenang rapi kuasane agawe wenang kinamong sunat nulungi maring sembahyang kinamong sunat nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang. Napa Rika nyanyi? Ora. Piye? Nyong ndilu joget. Ayo. Ayo. Samang gue. Ayo.
Ayo. Kayak ana sing request Sidorondo. Sidorondo. Heeh. Elah. Ana sing request meneh. Apa? Kayak bakul legging iki jal apa? Kak tutupan. Jaluk bojo. Pegat Tresno jare. Pegat Tresno ya. Heeh. Iku berarti metu 50.000. Ndi to? Ndi wong rungono. Ayo ku sik 50. Sing bayar kono, sing nyanyi kono. Malah 50 kono iku mah kontras itu. Riko kuwe. Ayo. Ayo, haro marepno. Marepno. Aku kok gumun karo koret ki. Katoke dodowo. Iki lagune apa? Sak-sake ya? Manut. Ayo. Ya, iki memenuhi permintaan dari tukang lampu Andes. Andes. Kowe iki ngundang kok ora tanggung jawab. Tapi lah wingi melu ukurane apa ora? Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu magantake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Tak takon sing medhaki kowe iki sapa to Cah Bagus kok dadi abu-abu kaya ngene iki? Iki lho dadi abu-abu raine. Kae lho. Kae. Sing make up iki Mas Riko. Wong ireng kok diwedhaki ya dadi abu-abu. Ya apik ra apa-apa. Wes tak trimo pas ra kerung kanggo woso. Iki ki lek ngarep iki kepiye to iki ya? Piye ana apa meneh bolo? Jangan berteman semuanya. Kita berpacaran saja. Iki ya gara-gara Andes iki. Oke. Iki gara-gara Piye bolo. Yo. Sekali lagi mohon kerjasamanya semuanya tetap damai, jaga kondusivitas. Kita hormati dari kepolisian, kita hargai dari Sohibul Hajah, dan kita hormati rekan-rekan dari kerumpaan. Oke. Gimana ini Pak Kapolsek? Monggo bisa merapat sini Pak Kapolsek. Monggo. Ya, semuanya tetap damai bolo. Iya, sekali lagi mohon kerjasamanya, tetap jaga kondusivitas, ciptakan kerumpaan yang aman, nyaman, damai, terkendali. Dari mana saja Anda berada, kabeh dulur, kabeh konco, tunggal balung ojo pisah, tunggal otot ojo pedot. Halo Mbah. Lanjut. Ya, lanjut. Oke, ya sekali lagi ini himbauan dari kepolisian sektor Kajoran, izin hiburan malam hari ini sampai dengan pukul 12 malam, masih tersisa waktu cukup lama, tentunya kita ciptakan suasana damai, kita manfaatkan waktu sebaik-baiknya, tentunya Sohibul Hajah, beliau Bapak Muhammad Rifai dan rekan-rekan panitia sudah bekerja keras untuk mengadakan hiburan malam hari ini. Panjenengan rawuh tinggal meresani dengan menyumbangkan satu kerjasama yang indah
yaitu menciptakan suasana damai untuk kerumpaan tercinta. Sekali lagi kerumpaan Guyub Rukun. Ayo Des lanjut. Ready? Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul rajanya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung
Sutak Tejo. Jo,
Citra Rimba Indonesia. Yo
Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, akale jungkir, negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Di atas semua dulu. Yo. Arom burat wangi lero banjaran sari.
ning sisih kidul tanah Jawa ngomongin ana segara kang nyoto gede ombake gunung tunggulo ora gadah sampeyan wayang ora ana jamu kang nyoto wani sembrono kereta kencana dadi sisi ati Pasuryati ra ono tandinge Tobat. Iya kalah-kalahane lek Rut iki, lek Rut ngawur. Durwakane pakut netra terus Citra riba Nadia Ino tolong sing hati-hati nang mas bodong ya Wes tumbake kalebu Babar pacar Soko pinabar Citra riba Sohibul aja. Terima kasih ya Pak ya. Wah, jadi aku mau ra kepenak toh. Andes. Kau main dadi dhewe. Kowe iki Dumite iki malah dirokoke kok. Ini mohon berita kehilangan. Telah hilang satu buah handphone merek Oppo warna casing biru. Mohon kepada pemirsa yang merasa menemukan atau mengetahui keberadaan handphone tersebut. Oh, handphone di situ. Oke. Yang merasa kehilangan. Oh, ora cetol Mas Ucil. Oke,